Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal qasitun ana pun wong sing ora bener kabeh pakan wijahan nama khotob. Iku dadi urup-urup panen rokok pakan wa il qasitun jan nama khotoban dadi urup-urup. Waku dan tegese urup. Kan persis manusia kan? Allah ngendikan tentang rokok apa? Waku dua nasu wal hijaro. Ini juga sama untuk jin wa amal qasituna fakanu li jahannama khotoba. Khotoba ini maknanya apa? Kayu bakar. Waku dan wa anna hum iki mulai Imam Suyuti mulai unjuk bicara wa anna hum fisna asar madian hiya wa anna ta'ala wa anna minal muslimun wa ma bainama bi kasril hamzah istinafa. Lagi Imam Suyuti pas mau resiko mbah dawuh sapa pokoke tak gawe istinam kok totalan kok guri daripada tak atafno kok jebule salah ya jebule tak atafno malah napa salah. Tapi gawang ini ya dibantah orang agak lebar. Bawang kok ngomong ini terus model apa? Woi, ini aku pakai mahar resiko. Ini ya gaya istinaf. Ya, orang agak. Kadang ulama. Woi, kalau sinau khatam terang masalah bahwa anda apa ini. Wabi fathiha bima kelan perkara yu wajau kang den taujih no opo bihima. Tapi wajau kang den taujih no opo kaulu ta'ala bi iklan. Namun terserah dengan. Nak diwoco anna berarti sesuai wajah sing pas mbik kaulu ta'ala ketika berwoco anna. Mbah iku ataf, mbah iku makmul, pokoknya golek dhewe. Dan maksudnya enak istiqnaf jong. Nak berwoco an, uto anna iku anut takwil sing. Ya kan nak berwoco anna kan kudu ono depannya kan. Karena anna itu mesti fi wasatil kalam. Ya bima wajah lah artinya sembah. Kadang tepaan ataf, kadang tepaan makmul, pokoknya anak. Nah istinaf kan gak? Ini ngono aja. Lah nek kene gak apalane iku, setorane ya. Kira udah mau gurune no. Tapi kalau seneng Imam Suyuti, modele iku ya kepenak lah. Sing iso seneng wong pinter ya wong pinter, sing ora bingung tok. Qala ta'ala iki terus bali nek qala ta'ala fi kufari maka lagi malah ganti pasal meneh. Lagi mulai menuso ya. Qala ta'ala fi kufari maka wa an mukhaffafatun minasaki. Asma ma'tuf wa anahu. Wa wa ma'tufun ala annahu istama. Nah niki bener, misal rungokno. Wis saya kira paham lah rungokno omonganku. Qul ukhiya ilayya annahu istama. Berarti kan nabi itu diingertikan Allah kalau ada fakta yaiku istama nafaru bener. Ya soalnya itu mirsaan itu anggap al hadis wa kayak sesuatu sing faktual. Tak balik nih, rungok nonton terutama sih ngapal apal Quran bidol bidol ya. Buat kenapa alih bidol, sapal tapi cek bidol maksudnya. Kul uhiya ilaya annahu istama'a. Berarti Nabi dikasih tahu ya. Saya dikasih tahu Allah, ilaya itu saya dikasih tahu Allah bahwa sini ku ada yang ngaji aku. Terus sekarang diteruskan. Dan saya juga dikasih tahu Allah bahwa kafir Mekah itu andekan istaqamu ala tariqah. Paham ya? Clear ya? Gak mungkin ngomongannya jen, nah, ini bener nih maksudnya. Wes balik manusia. Kok cerah paham-paham pucuk. Nggih ya, wes ya. Lah ya mlane qala ta'ala fi kufari. Maka tak baleni nek wangel temen terang kok. Lu kula mau kebeti sayang nabi nerangno Quran sing turune nabi ki gak ono sing ngalah ini guys. Nek tim sukses do pintere promosi mosok ner tak baleni ya. Nabi kan cerita-cerita. Ukhya ilayya sani dikasih wahyu, dikasih tahu bahwa ada fakta yaitu jin-jin ngaji aku istama'a nafarum ya. Juga saya dikasih wahyu bahwa sebetulnya manusia-manusia sing ijek kafir kok lawis taqamu ala tariqah laskoina rumma'an dong ya. Jadi itu tentang wahyu kedua lah anggap bayang jadi wahyu ini surat ini maksudnya ya. Jadi tema pertama adalah dapat wahyu kalau nabi ketika ngaji diperdengarkan jin. Informasi kedua bahwa aturan hidup itu kalau istaqomah ala tariqah las kaina. Dong ya. Ah sebab itu Imam Suyuti macane waan. Paham nggih? Kok apik dene mau kan jarein kabeh kok iki. Dari dene wah nek iki bener. Maksudnya ngene lho. Nek ora jelas rumuse maca wein. Nek ketok rumuse yo. Ya ya apik. Wah sampeyan nek ning akhirat tak peduli men ngono kate. Tak cocok. Aja cocokan nih, bah, ngajak bingung deh, bah. Paling siapa? Justru murid kurang bingung, ha. Jadi terus pena. Tapi murid kulo sami mau. Karena ini bener, kudu an manjen. Mereka takdir ini ku. Maktufun ala anahu istama'a. Berarti uhiya ilaya anahu istama'a. Wa uhiya ilaya an lawistakomu ala torik. Karena ini bener, itu sendiri. Cocok ya? Iya, yang tadi terang. Sinau dhewe mbok ulat.
Kulon sering dibudi iki iki. Kulon yen disinau jalan terus kesel. Jog ngaji jinan kulon sering sinau. Mergo apa? Terus gampang kok cangkem. Pasti terus dene iso gampang. Aku dene mulang jalan yo pah pokoke pinter dhewe. Ing ngene aku yo ora apa-apa, biasa ikhlas. Wis ora apa-apa, sing penting ikhlas. Ora ikhlas yo ora apa-apa, pengen jembar mati. Kuwi disyaratno ikhlas neraka kabeh. Yo ngandelo rahmate Allah. Clear yo? Dan saya juga dikasih wahyu bahwa awal istiqomu ala tariqati ila asqain. Lamun istiqomah sapa ngake ala tariqati ing atase dalan e tariqatil Islam. Ora apa manani nak sebab dia kodiria. Ora ono. Iku ora ngajine ahli fikih, ngajine mursyid tariqah ngawur. Iku saiki lagi ngaji wong fikih. Ngaji wong fikih koyo aku ngene iki, tariqah e tariqatil Islam. Lah kok nek pas mulang tariqah yo aku mbok bodoni ora apa-apa. Kalau yo ikhlas, sampean pelintir yo. Yo ora ngarah tak tuntut teng akhirat. Ora usah tak tuntut neraka meneh tuntut. Neraka sediluk yo jos suwe-suwe. Sak yo pokoke liwat terus kena sithik-sithik terus. Tapi pancen nyuwun sewu. Wong tareka njenengan keren, tareka bahasa Indonesia. Wong tareka ono lama mesti tareka, iki crita teng Arab. Arab dirah roko. Pokoke dene baradus. Wong Arab jenenge adus ni hamam, iki ngerti hamam. Air hangat karena musim dingin kan. Ya ngangge dia wah repot. Ya pokoke nang Arab-Arab dia Arab. Padahal wong tareka kadang ya lucu. Baradus banyu anget terus disiram-siram not bekas disiram terus. Cung, nerakamu sok ben yo ngene iki. Murite langsung iki sopan ngangge bah cocok. Nerakam sok ben sing ngaji dekne mung ngene iki tok. Maksudnya iku anget-anget. Wongane wong Wahabi tak gedeng bajerine. Aduh. Kulo ya seneng. Ya seneng sing nglakoni ya seneng sing gedeng ben rame apa? Mancen donya liap blu aku apa? Ya. Lah tak kok Gusti Bapak ana wong raja cocok seneng. Ben rame to. Wong rejak ya ngono rencanane pangeran donya digawe iku pancen ben rame. Cara Bapak dak kepenteng. Ora. Mosok neraka ngono to. Cung semben kena melok to rek kok neraka kamu ngene. Wah nggih, Pak. Lalu kalau dia di kitab kuada tentang toreko tentang tas ini seneng. Mengulur ini diajari bapak toreko Sadilia. Kalian bangun ini diajari toreko kata. Cuma rai kau kue tak jat toreko tambah. Oke, semua oke utang wajib di sahur. Iku oke. Bojo wajib di nafkahi. Wajib dikumpuli torat di nafkahi. Iku oke. Iku jelas aturan mainnya. Jelas. Nak bojo mu golek golek minang kau tangis yang lanang. Jelas. Nak bojo mu kecewa tak doror bika oleh Rafa. Jelas. Ngaji bab pasun nikah. Tawe dok kelaran nafkah tolong dino soleh rapur yang hakim. Mana aku ngaji ku? Oh jelakoni loh. Jelak nih fasun nikah. Tak doruril marah bin nafkah soleh ngelapor nafasku. Cara kene rafa apa? Tolong dino ukuran itu. Lah aku ramang tolong dino seloroh loh kamu. Lo cawe dok ayu. Mana tambah nih ayu keluarga pria ayu. Utang pisan wis ini rapur rapur. Tahunan. Bocah wis mlete muacak jebule tedire utang kok sing lanang ra kodak ngene iki. Wis sine ora berber. Lho cara kula hakim takon Rafa yakin. Lah masalahe nek misale ayu Rafa lolosno kan do curiga. Sing elek ra lolos kok iki. Dang. Sampe delok nek fasune apa tak ulangno saiki. Oh fasake apa? Kau nak jual cara bangun? Kalau karyawan bangun terus muncul fikir. Kalau nanti ngaji wahab, nanti ngaji mahal. Ya itu saya muncul fikir kata sekolah saya kerja betul. Tak ngerti kan itu lucu. Ika apa mau mah tak cina cinanan. Mereka perhitungannya untung rugi, bang. Apa untung rugi? Dari bang, ika apa mau mah tapi cina cina. Wah, ngomong saya soal apa kau isu negara karu. Lo kan arah percaya tak baca nol. Neng tahu saya sih muen. Wus, Rafa ku ada nama sakoten wus. Kita angan-angan juga bener, kadang-kadang memperoleh, tolong dino. Kita bayangkan misalnya cawe itu, wah yu wengke. Ada tambahan, wah yu wengke. Ditektir utang, lu isi ini rabar-bar. Wih, tau, ngawur, gue ujian ngawur. Wah, kasi yang bujurnya nganti utang-utang, makhluk ngawur. Lu nak utang Alphard kan keren. Utang beras justru sama. Ini di bojo wengke, ngajak no kredit Alphard kan keren. Keren. Karena dipercaya njupuk kredit Alphard tok wis.
Wis keren kan, nang iso ngajakno kredit tuh wis dianggep, Pak. Engko slipe hasil pidato. Kredite wah mulut ya, wani ya. Sing ra wani apa? Surah ya. Cara kredit wani yo, mulut. Besar. Sing ra wani apa ya, sing ra? Selo, selo ra wani. Selo mbek surah ra wani ya. Lha kok tak wacakno to, kok bareng istirahat nak gak wani kan kita acara pas nikah. Ora wani mesti. Ibu-ibu tak wacakno aku seneng. Oh, ibu mau perkara tador pindah fakoh. Orang nganti utang, apa meneh lho ya, apa nganti ning nak ning takrib kan mau kewajiban nafkah kan ditentokno. Nak sugih misale 3 sok, nak setengah sugih iku sak sok setengah, nak kere iku sak sok. Kok nafkahe sing bojo lanang gak lancar, kok sing wedok utang-utang soro denan ali. Jari ki Jawa, lumayan soro denan ali ning Jawa serono sing percaya, Gus. Dadi ra duwe denan nak somut. Waduh, lha nu menangi ngaji Mbah Mun cek kersa ngendikan feke. Ngendikan? Feke Arab gitu. Feke Arab terus. Iku apa mau marah apa Cina Cina nanti. Lu nemu mana yang fakir? Misalnya kayak Rabi Neng, anak Kiai, sing yukdamu limi siapa pantas saya di khidmat. Wajib boleh no khidmat. Orang kau nyapu isai isau rak wajibannya wong wedol. Nih derem cek ngono nih. Mulanya akeh mulanya nyapu gara gara. Ngenes mulanya. Gak nyapu wajibannya sebenarnya. Tak umum nol lagi. Nyapu nyapu. Ubah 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 ubah. Peke lho, iku ora adat peke to iki. Berarti wong itu macak tok ya. Macak apa nih? Tapi iki jujur wae bare. Tapi iki jujur wae ya. Pak mulai mulai. Kok tak wacakno nak kepengin ben roh anake wong fasik ben roh tak wacakno. Fasik kabeh. Fasune ka iku adina dororen. Kalau nunggu gara-gara ngaji fasun ini, kalau cerita betapa parke wong alim nih pangeran. Kalau cerita fasun ini kan gara-gara wonten di Jogja banyak cerita perempuan-perempuan salika. LSM masih cerita ke saya. Ya itu tidak hanya di Jogja, di seluruh Indonesia sebetulnya. Seorang lagi di seluruh. Nah, kebetulan yang saya kenal itu beberapa orang yang peduli sosial lah, di Jogja cerita. Pak Bahas sebetulnya perempuan yang ingin salika itu banyak. Gara-gara lakinya agak pecus nafkahi, agak pecus rumah, akhirnya mereka begini-begini. Saya bilang, kebetulan ada hakim agama pas itu. Lu nak panjang resikonya terus begitu ya faswa. Lu itu bisa. Aku akhirnya gak makalah tentang itu. Tadi panjang kulau ini pernah ngeluti ini. Wah, barang gak makalah itu terus santri-santri kan sama. Podo-podo raiso nafkahi, bedanya orang kon nakal. Tapi podo aja raiso. Wes gus leren, gus bayar. Es ngene ya. Iki kan ngajine wong lanang kabeh wis. Tak wacana tak usah. Enggak usah ya. Oh kita kuwi sik ana. Kula kula buka sak detik ketemu. Mergo ancen tak garis sih pas. Dan suwena ya. Kok wong wedok gak nurut sing lanang. Oh ya ora mampu kudu ya, Pak. Rasa, rasa ya. Wes berarti aku. Ya La asqaina huma'an ghadaq. Tapi ini sudah tidak tentang jin, apa sudah tidak tentang jin yang ayat ini kan jelas dawuhnya Imam Suti seperti qala ta'ala fi kufari Makkah, apa qala ta'ala fi kufari Makkah. Terwangel tenan ngaji ya bener ya do tempo mateng niki bener. Mesti ruwet mau jin. Bariku. Kula nu ora ngregani Nabi semua mulang kula yakin. Tapi wae suwe ngregani Nabi sae mergo wong dadi Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin hubungane mbok apa maca tasbih sujud ora ribet miber wereng maksudnya ku Nabi Sulaiman niku ora nabi ketua miber miber wis ngono entuk bojo ning ya sabak penak pokoke apa. Oh kada. Lagi aku mati Nabi Sopo. Siji.
Lalu di konco rawayo ya duwe, di konco rawayo ya duwe. Alasane padha masuk akal. Sing rawayo alasan nggo siji. Siji nak ngamuk ngono kok loro, malah kaya apa meneh nak telu. Sing wayo alasane siji yo ngono, loro yo ngono, telu yo ngono, menisan. Jadi kula wis pengalaman kadung iki. Padha bener ya, maksudnya alasane padha. Tapi sing aneh iku padha ora iso mbuktekne. Sing wayah iku yo terus ora terus makmur iku yo ora. Total satil. Kena piring loro iku yo loro. Telu iku yo loro. Tapi siji iku yo loro ngenes padha. Eh sembom. Serasane. Gak mau lho takbir fasun nikah diwaca to, gak usah ya. Iku ana ulama sing pendapat, muga-muga ulama iki ra teko ning Indonesia, bahaya. Malah nak misale hakim mempersulit, iku kon fasakhot nafsaha. Kok kakuati wong gak krumah. Lah engko nak hakime wis waras gak nulis brief suma alanat ngumumno bahwa dia wah ngerine malah nyoro nak nganggo kaul iku malah. Wis ora usah diwaca kowe. Tambah. Enggak cuma takbir itu dulu barokah, saya cerita sedikit. Takbir itu dulu barokah karena hakim agama itu menemui saya. Ada perempuan yang punya solikah, nyun sewu sampai dikon nakal ngedaro narkoba. Itu kan saake kalau enggak diberi hak. Pas nang kaya santri kan sekedar kiri, kan biasa podo kiri. Enggak supaya biar ngerti peke itu punya solusi kan beliau imratun solikah sampai nyun sewu ngedaro narkoba. Kalau enggak ada hak pasu kan kasihan. Jadi dulu takbir itu nyari. Bapak tolong carikan legal fikihnya. Kalau macam ni, uang aji tenaran, jurau terus gula ibu kue gula ini nak nunuk rabar bar. Oh iya iya, ambil di kosan. Saya pasti jadi, ambil di kos-kosan saya. Sudah ketemu. Jual aku kiai tenar nggak boleh nanya uang. Akhirnya mulai itu dari mulut-mulut kalau terkenal pintar. Jadi pintar tenan terus keterusan pintar ibu terus keterusan. Ikhlas akhirnya keramat. Orang raya ikhlas secara keramat. Orang raya ikhlas semua angil keramat. Lah tapi wong ikhlas jur aku pengen keramat, jur ikhlas aku pengen barang jur. Ya wis pokoke urip ngono ae wis. Darnya gini ya, kalau ada fasun nikah, ya saya ulang lagi ya. Kalau jawazul fashi atau wujubul fashi ya kita pakai ilmu sosial saja. Kalau memang nyun sewu sampai dijak nakal atau melok apa, ya sudah gitu ya kita harus mempermudah napa. Terus hakimnya tak omongi, kalau jenis ini kamu harus mempercepat atau kesuwen mediasi kalau jenis ini. Jadi kalau di komunitas hakim agama yang seneng kulo terus tak nasihati kalau ada rafa yang jenis potensinya itu sampai nyun sewu nakal tidak sekedar oh, belanja. Iya aku tuh. Sampai mereka bilang nggih Gus kula iki pun di swarga. Maksudnya cek ayu cek elek lek lolosno lho ya coba. Wah, kudeni wong ra iku. Boyo kejujuran ha. Boyo iso ngempet barang. Kaya ya amang lho boyo ngempet. Ngempet kabeh. Cara dora kiri wis polah kabeh iki. Wis. Jadi kula takbir tentang fasu niku gada-gada tapi ketoke bapak ora siap ya ampun. Ojo, ojo akeh. Gak usah ya. Alhamdulillah, ya itu nombor orderan. Tinaf-tinaf supaya muji ingsun ing kabeh. Wadakon ekasiron tegese akeh minas sama. Wadalika temongkon-mongkon kabeh. Iku badha mawaku asausen to badha marufi asausen to den ilang ya Pak Almatoru anhu sing akeh sawat sini endeng taun. Karena ini tadi dari awal Imam Suyuti ngendikan ini tentang kafir Mekah dan ketika kafir Mekah menentang Kanjeng Nabi niku dikai adab ora ana udan 7 taun. Ning ngene hadis-hadis hatta akalul idom sampe wong kafir Mekah sing mlete-mlete mangan apa? Balun. Wis bayangno tak mlepu ya Abu Jahal mangan apa? Biasane mangan pizza harus mangan apa? Wis gak iso bayangno. Sampai critane mlarate wong zaman iku Mas. Ana wong nguyah-nguyah tenan, nguyah wong Arab sebagian kan ngadeg. Bareng duwe iku tok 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 tok. Iku terus dijupuk ge Mas. Diubah ternyata itu apa itu? Lulang, lulang kering. Ya terus dipangan saking lesu ini. Ya anak langsung pasir kan gak ada suara ini. Kok tok-tok suweneng ternyata itu itu? Lulang. Sampai. Nah mulanya ini gini, Ba'da'an Rufi Al-Mator, Sab'ah, sini. Ini sini gini surat Dukhan, ini yang diceritakan itu apa surat Dukhan. Linaf tinahum. Aku melarat lagi sedino, gede-gede ini. Inaftina tapi rasa jajal melarat 7 tahun ra usah.
Dia ono sejawab, "Sampun, Gus." Nek sampun aja baleni. Marah kok dibaleni. Nah, bapak senane dicrito, ono wong marah terus sing meja itu. Apa? Sing sane fox dari di sini. Meja sing jare terus sane fox Belanda terus sing kok marmer. Jadi di sini kan warang mitosnya kan walhasil ono sing tenan wong marah duwe ngono dituku zaman niku 7 juta. Wakit geblas mati. Mereka ora tau ora duwe 7 juta. Terus saiki mau piro nang? Terus saiki sak miliar. Mulane jare bapak, nek biasa marah terus no anak kaget malah mati. Maksudnya nak suge sidik-sidik aja apa? Ayo aja langsung. Lho, iki lho cara samorene Pak Piro? Piro? 3T. Piro T? Mati paling juga. Untung rong sida. Lah sidane Pak Piro? 12. Ora urip. Koyal. Koyal. Wong koyal dulur gedhe. Mergo ning gone bala kok contoh koyal koyo wong bayang nopo? Gedhe. Kan ya film kuat. Jadi ini gue fasokai kalam Arab termasuk khoyal gue oleh malah ini barangnya raroh lah tapi gue khoyal gue oleh soalnya uang gue elek koyo gedua padahal uang bisa ngomong ya rata roh tapi sepakat gue mesti maknanya itu elek ini jenis khoyal lah termasuk balawai Quran itu uang gue oleh khoyal misalnya kan gak tau roh setan tuh tapi pangeran gue ngerti gue raroh setan pangeran beri sana pangeran buatan khoyal yang pangerannya itu sampean kan khoyal bayang toluha ka'anahu ru'usus sa'atin cong kayak nak mau bun rokok lu mangan buah tapi bentuknya kok diasih setan maksudnya weh tabel ini deh kan maksudnya kan Allah perso banget aku ratau roh setan senang jantuh kancannya kan tetep raroh kan masuk plek kan tetep kok raplek biyong setan ya jadi majrot dem kok ya ratri mau plek ya awakmu itu gak setan kalau wong inna setan ya jadi minabli adam atau minabli adam majrot dem berarti kau esgo wong ngalor gitu, pemain pas darahmu tinggi malah setannya wakai. Nah, aku pangeran bayang nocong, kena melebur rokok, aku mangan buah sing toluha ke anau usus saya. Iku nak cara mubalak, nah Allah jelas gak koyal, Allah perso. Uang orang ngerti setan lah, aku tetap harus mesti raina untuk ekor semua. Aku sini koyal, maksudnya harus mesti raina. Kayak umumnya bayang no samurai itu gue ngotok gedang garbo terus terakhir paku ya celik terakhir apa ngotok apa barang kira situ suka terus ngaji kalau suka gue serang ngaji pola yus. Pokoknya ini ayo pelarian ini linaf tinang tapi kabeh ini aku coba linaf tabira supaya nguci kita yang kabeh fihi yang dalam iqiyis ikilah kabeh mesti apa sakima ini saya terusnya panak lamu mengkau ngerti kita atau panak lamu mengkau ngerti kita kaifah halifah apa syukruhu mutai syukur yang ada ilmu wirin kelan ilmu sing kita mesti apa ya wis perso tapi perso secara keilmuannya apa langkuk sing perso nyata sausnya barang wujud. Kayak gini lah, saya sekarang kan tahu kalau nanti jam 5:30 matahari itu tenggelam. Sekarang saya tahu enggak? Tahu kan? Saya tahu nanti jam 5:30 itu matahari tenggelam. Tapi kan tetap tahu secara teori. Nah nanti kalau tenggelam betul, sini ilmu duhurin apa? Allah mulai zaman bisik. Kan, sini kayaknya kan anggapnya kelahiran 1940 lah, sing tua-tua. Zaman 1900, Allah ya perso apa yang makhluk ini-ini ini ya perso. Sing desain ya Allah. Tapi perso sing nyata, sausnya wujud. Jadi wis ditulis ya sebenarnya kok agama didol, agama dipermainkan ya apa ya berso. Tapi persane nyata sak usih lho. Ya tapi ternyata di sepuro. Ayo ayo. Wong yo ngaji sing lengkap to. Adol agama yo ora oleh. Tapi nyifati Allah rahmati gak jembar ku yo ora oleh. Kok terus hasud-hasud di rumah tuh. Paham yo. Sering delok wong wedok ku fasik nih, tapi yo tetep nyifati Allah gampang nyepuro. Wedade. Ana wong tawaf, Mas. Tawaf nangis, seneng kanca-kancane dianggep in. Sebenere cerita bojone. Wong sakmene ka ayu kabeh kecuali bojoku. Gara wong Turki. Turki ne. Seram Turki tangi ya. Gak rek. Apa Bangladesh gak sebenere. Gak hobimu ndi? Turki.
Bareng ono ya dina berikute sing wedok gendiran manua guys. Kenapa wong sakmu nak ganteng kacule raimu. Kemantel. Ayo jeneng ilmu zuhurin apa? Ya jadi kalau saya tahu besok itu matahari jam 5:30 terbit, nanti 5:30 sore itu tenggelam. Nah nanti kalau tahu itu ilmu saja, lah nanti setelah faktual itu ilmu zuhurin. Maksudnya ben Imam Suti ngerti anak gue aja sampai lu sebelum ada berarti Allah tidak tahu, oh, kabir. Nah di Quran sering ada kata-kata liak lama Allah, apa? Itu bukan dari tidak tahu, apa? Bukan dari tidak tahu. Nah, ilmu zuhurin. Makanya di semua takbir nah ono kata-kata itu ditambah ilmu zuhurin. Misalnya Allah nguji wong Islam, ya lama wahu mayan surahu dan seterusnya. Engko ilmu zuhurin. Wa man tisapane ngrit kumengo sapa man ang dikri robi saking eling ning pangerane man. Lah niki ayat Qur'an iki kese Qur'an. Lan riyen Mbah Mun sering duka. Zikir kok diwaknani tek-tek cer, maksudnya zikir ning gone Qur'an itu rata-rata maknane Qur'an. Orang tuh ndak boleh berpaling dari konsep Qur'an. Wa mayurid ang dikri robi ayil Qur'an. Jadi zikir di kata-kata Quran itu seringnya itu adalah maknanya Quran. Misalnya Allah ngomentari Quran, wa hadza dzikru mubarakun anzalna. Iku ora kok wiridan. Konsep Quran ini saya turunkan ke kamu. Wa hadza dzikru mubarakun anzalna. Lah kalau zikir wiridan kan enggak mungkin diterusno anzalna. Lah yang zikir-zikir kayak thariqah, kayak kowe nak entuk ijazah, itu zikir-zikir sing pun berdasar modifikasi. Napa? Maksudnya modifikasi memang di antara yang dibawa Quran fadhkuru wa qiyama wa qu'uda wa satruse. Jadi kalau kata zikir berdiri sendiri niku maknane niku Quran. Contoh paling populer apa? Allah ngendikan walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri. Makanya Quran itu ya sudah namanya zikir. Misalnya koyo kula sing kula alami, saya ngajar ke sampean seperti ini. Ya karena eling Quran. Quran itu nyifati Rasul apa? Rasul yaslu alaihim ayatik wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Berarti kena niru Rasul nggih mulang mergo syaraté wa yuallimu kudu mulang. Lah aku sabar nyabari kowe ya terus eling. Fasbir kama sabara ulul azmi. Ngadepi kowe kok faskur ya ora ono, sabar kok sape. Gak mungkin ngadepi umat ngene kena kitab faskur. Kon syukur, syukur apane? Kitabe yo fasbi. Lah maksudnya Nabi kena kitab fasbi terus kita sebagai kiai ini ono. Lah faskur faskur piye? Atau kenal wong sugih sing hula-hulut budan bodoni faskur tapi kisape yo was. Ngene iki wis males rek pancet nulis kulon perkara ngene. Diam dhewe lho sapaan. Wong kula dhewe wiridan carane nglalekno. Ono badirku Ibnu Hajar Al-Asqalani kok salim-alime wong sing nyari Bukhari. Dari sekian ijazah sing tak tampa iku tok liyane kok gak masalah penting yo. Penting lho. Lha ijazah kok ora ora wiridan kok. Dadi ana ijazah iku lho sitok ngamal apik sing atabat al malaika. Ngamal apik sing malaikat nulis nganti kesel terus kok ditulis ngene tok. Pokoke buku kula ampun bagus tinggo amale wong iku. Harga dhewe kesel. Sing sitok nglalekno sing elek tak kok idu kok Gusti ngene. Wah cocok. Orang kan kata ijazah kan. Kene kan jadi didilan. Wa man tisabane wong yuri tumengko sapa man ang zikri rabbi ayil Qur'an. Nggih sing paling gampang nggih teng ayat wa hadza dzikrum mubarakun anzalna. Kan enggak mungkin tentang wiridan ngono anzalna. Napa? Anzalna. Mulane wong Qur'an kok kalah keramat iku yo wong aneh. Qur'an kalah keramat sing sering maca hizib yo wong aneh. Tapi misalnya kalah ya panjang ya kalah tenan. Panjang asli ini ahli Quran. Mau pahpoh tak. Masih mau Quran asli gitu buatan buatan Arab. Buatan kerana apa nopo? Ya, karena itu dikir sing asli itu Al Quran. Wa ma yurid an dzikri rabbi ayil Quran. Nasluk mau ngambah no kita. Bu engman binuni kelanon wal ya ilan ya yasluk. Eh nutkhil aduh nutkhil gue. Tegas yang lebih nengson engman ada pan engsekso soatan kang repot. Esakon tegas. Wa anal masa citalik. Wanan masa jidalan saat nemu biro-biro masjid atau biro-biro gon sujud atau biro-biro sujud mawat di asolat ikulillah muk kagungannya Allah. Falatat umum kau jo ngejak-ngejak siro kabeh fiha ing dalam mawat di asolat fiha evin masjid ma'wah ahad dan yang suci. Bian tu siriku. Kami itu ngelakoni sirik siro kabeh. Kama karena tiga oleh ono sebab oleh hujung Yahudi wan nasoro idah dahol dan akan dimancing sopong ake karena isahum ing biro-biro gereja-gereja nemu ake. Wah bia ahum lan biro-biro sinagoge wong ake. Asroku podo ngelakoni sirik sopong. Maksudnya ngeten nggih biak niku kan
walau lasudi kafuan lahud dimat suami oh wabiyau wasolawat wa masjidu yudkaru fiyasmuwahi kathira walan suranawahu mayansu wa innahu bil fathi wal kasri istinafan lagi mulai kekirna kan okay, wa innahu tawanam apalanam yakin anahu tak innahu berdasar roh Eropa tak apalane iki wa annahu nah wa an fika maksudnya wa innahu wa annahu fil fathhi wal kasri istinaf wa dominu tidomir lisani karena san wa annahu lan saat mek lakuan to fakta sing terjadi ulama koma semangsane ngatik sapa abdullah sapa kaulane Allah kane Muhammad ngajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi kang nabi ya ku ingkang ngajak-ajak sapa nabi ngajak-ngajak hu ing Allah e ila ya butuh tegese nyembah sapa nabi ing Allah bibat ninakhlin. Ngeten nggih masalah ya tuh niki Imam Suyuti kan menawa kewekel kesel nerangno kowe kesel. Dek niku kan janggal wong yat uhu kok ora ila kan yat kan ilam yat u ilahi namo yat u ilahi. Ya seorang lagi kan da'a kan wa man ahsanu qala mimman da'a ila wa kalau da'a yat kan takdiannya kan ila dengan ila. Kowe ora aku sing mikir. Da'a ila kan. Misalnya da'a ila wa wa yat u ila dari salam. Niki yat u kok langsung hu. Kowe gak tau mikir kok Imam Suyuti. Wong yatu langsung hu. Oh nak ngono yatu hu maknane ya buduhu. Dong nggih. Berarti nak ning gone Arab jenenge tadmin apa? Tadmin satu lafaz yang maknanya itu pakai lafaz lain. Mergo nak yatu nganggo makna da'a iku tak dia nganggo napa? Ila. Dong ya, yatu ilahi. Tapi zaman kula ngaos Mbah Mun niku gadah kitab. Mungkin beliau pakai kitab yang tidak kitab Imam Suyuti itu zaman Imam Sibawaih. Niku cerita senengane ing Eropa itu mimbabil hadfi wal isol. Jadi aslinya memang yatu ilaihi terus ilahnya dibuang. Terus hunya itu nempel tapi tetap ada apa? Ilah. Jadi wong Arab kadang muni da'au tu ilaihi terus sarasarasan muni ilah. Ilahnya dibuang, terus hu itu nempel. Nah, ketika hu nempel itu tidak dianggap muta'addi binafsi. Tetap asal usule ilah. Nah, koyok nggone Quran wa qulung durna wasma'u wa qulung durna nadoro kan sama harusnya pakai ilah. Ungzur ilaina no. Ya nador tu ilah kan. Misalnya penggaweanmu kan nador tu ilawo misalnya. Kok guyu misalnya. Gak boleh ya. Ini nador tu mar'ah. Gak boleh itu nador tu. Nah itu nak ilah ini buang. Nah itu seakan-akan kan muta'addi binafsi. Tapi ya tetap ora. Sembola terserah gue. Tapi maksudnya milah ini gini tadmin. Tadmin ini nyimpan yat'uhu yat'u ilaihi. Nah, kalau ndak berarti yatu di makna ya buduhu bibat ni nakhlin kadu mamah sapa jin ijin al mustami una kang rumono kabeh li kira ati maring wacane nabi terus yakunu na alihi ing atase nabi ku libatan niku rebutan di kasril lam wa dhamiha jam ulibda kalab firuku bibadin ba'do ngono rebutan desoan niku sampai mereka saling tunggang tunggangan cara basa Jawa firuku bibadin kan tumpaine sebagian ba'don jadi jin yo kaya wong desa bareng rebutan niku yo untel-untelan terus apa desoan. Padahal nak kiai-kiai sing tukang jin tak cerita suwili Gus nganti ra ketok. Lah nek ono apa deselan tumpah-tumpahan wong cilik nempelen gedhek wis ra ketok. Ternyata nang Nabi maca Quran wah. Desel-deselan nganti tumpah. Fi ruku bi ba'dihim ba'du. Istihaman kelawan deselan mergo khisran karo ngungseng ala sama Al-Qur'an atau ala sama Al-Qur'an ing atase ngrupakno Qur'an. Dadi kena ngaji rapati dosoan niku kalah ambek. Nah nah iku cerita jin, nah cerita manusia ya manusia, tapi ini tentang jin malah kok nggih. Jin nah iku. Piye to Imam Suyuti mau manusia, jin manusia neh. Lah iki manusia neh, qala mujiban lil kufar. Berarti apa? Jin manusia neh. Soalnya esok tak peduk ini masar. Peduk ini masar. Jenengan ngarang kitab prakaru-karu. Lagi paham, Pak? Pulau paham. Masalah ini mesti ngarep pulau. Ya mau berarti jin manusia, jin manusia meneh. Qala mujiban lil kufar fi qalihim irji amma antaf. Ya Allah, Mbah. Apa-apa. Ayo seneng kalau Mbah Suti. Modelnya saenak ini, jadi penak. Ini yang mau didik, dong. Mesti ngarang ini, Pak. Tapi kula niku berkali-kali naos jalaran teng mriki nau temu di mawon sinau pembanding. Kalau sinau kitab pembanding itu kan ada dua tipe mufasir. Tipe lugu. Lugu itu mesti bener ya, tapi ora mari pinter.
mesti bener, tapi kemudiannya mau resiko. Angger gak iso terus nganti rong baris mas, rong halaman, kadang sak kurang. Orang no tafsir, mereka lam nyari min rasul bar saya. Kalau di kitab tafsir, dia nggak klaim nak mau tafsir riwayat. Cah, jumlahnya tafsir di Quran meh podo. Batin gue mbak, naranya tafsir itu meneng tong ini cakir. Jadi pas perhalaman itu akeh Quran itu angger gak ono riwayat itu terus gak wani deh. Tapi menolak tak tuku mas kitab itu. Mesti ngarang wong keramat. Iya karpe wong. Tapi keramat kita itu. Kowe ora ngara duwe sing duwe aku. Wong tetap tahun piro zaman muwek kuwi anggere tak buka suwek kita itu. Karena dia anggere gak ono riwayat itu. Gak nafsi. Lah kadang Quran Nabi kan riyen kan mboten ngarang tafsir. Yo wis cepet katem Mas. Padha karo dresen biasa. Wah, penak. Pada ana tafsir Ar-Razi kok tafsir Imam Razi mbolet era karwan malah penak ge bantah sithik-sithik wani lha opo ora bakas Quran ini kadang bakas filsafat bakas gunane iwak kewak niki makhluk iki faedah mulane nek sing nyek Imam Razi fihi min kulli sya ila tafsir mergo tak mangkel ewu fihi min kulli sya kena maca tafsir Razi ana kabeh kecuali tafsir itu sendiri perkara ne jare sing mangkel iki cerita jare kecuali tafsir jen. Ngono yo berlebihan kulo nggih cocok kae ngateni wong-wong iki. Sing ra cocok kuwi nak ngritik fihi min kulli sya. Tapi pancen maca tafsir iku yo terus pinter, cara nggo pidato cocok gak? Nggo pidato cocok. Nak crito iku. Wong sampe ngene, kuliah yal kafirun. Kita tak dudu tak contohno sithik. Ki sinau dhewe kang ngilang tak warahi. Kuliah yal kafirun la abud. Oleh tafsir iso ngene, ora masuk akal lho tafsir. Nabi saking apike. Ngono lho. Nabi itu saking baiknya itu tidak pernah nyebut orang lain itu non muslim atau ya yuhal kafir. Sehingga butuh keberanian sing dipandu Allah langsung kul. Mantak kafir ya omongno kafir to. Masa kafir mbok omongno muslim. Kok aduwe muslim. Tak baleni neh. Nabi iku saking apike iku ora tau muni kafir. Wis muni nas ta le sira pokoke. Dadi untuk berani mengatakan kafir kudu ono kul. Nah, gue kan ora usah dikongkon wis do miso. Dong ya. Sak usah diterangno ya masuk akal. Sik aduh ya. Sik ora ngaram mikir ono. Dadi kul. Dadi Allah iku perso banget. Nabi kuwi wong priayi, dadi ra ngarah plang-plang. Balas so, wae tafsir ngene sik ora usah mikir kok kaduwen. Iki cukup bae gue pidato wis wis payu to. Kali aja. Wis tok akeh wae. Kesan krana tenanan ala ngung sing ala samail Quran. Qala terus dibalik nek mujiban lil kufar. Fi qali mujiban hal jawab lil kufar marang boro wong kafir fi qali lampung nyape kufar irji amma anta fi. Irji nyabu to sira amma sing perkara anta kang disira ke dalem mah wa fikira atin kul. Nah, ayo apalem apa? Qala ta kul. Kul inamar qala ta kul. Saya apalan mbek ya tuh agar cepet apa? Ya tuh kedua ya kunun ibadah. Gol yakin. Nah, Imam Suyuti ku rapati setuju. Maksudnya dekne melak partai kola, melane mriki kan kola no. Lagi wa fi qiraatin. Gol. Orang ngono ora kesuwen ngene logikane. Siakul kalame mau kan wa annahu lamma qama abdu wa kan dumire gaib. Wa bocok ora dhewe ora tau mikir tak usir kabeh. Wa annahu lama koma abduwah kan berarti sudah dumir gaib toh berarti ya kola ngucap sapa abduwah sing yat uhu mau wis do lali to kakang damuk bojo yo ngono pancen wong dantem mikir mari goblok kok lah ya kan wa annahu lama koma abduwah berarti kan harus dia marjek toh kola ngucap sapa abduwah ucap kok kola lah apa lanem kok lha iku melok parte wa pikiro atin kok lah biasa nih Imam Suyuti anggere sing pertama sing dipilih wa pikiro atin berarti alter mau apa lah lagu nih Imam Suyuti ngono wae dekne anggere sing dipilih tak kok ngarep melane ana sing ngritik Imam Suyuti dekne kira ae opo kok saenake mergo dekne ora konsisten Asim ora konsisten Ibnu Katsir pokok saenake sing cocok ya aku yang ngono malah bingung. Kira ama siro ya keteteran no, aneh-aneh. Kul tak kola? Kul. Lah ya berdasar Arab tak apalane? Apalane. Wa fi qiraatin. Kul.
Inama atwa muslimin yang dungo ingsun robbi atau nyembah ingsun robbi ilahan walau sih kulan orang Quran ingsun bilang robbi ahad ini sih kul mau diharokati kola sih diharokati ini satu ingsun lah amli makasih lagi atam berarti engkau langsung ngaji surat tuh Islam yang kondang tenan dong niat itu toto mungkin kau kiai kuno senengannya kau noto mo niat noto utak itu ya angel niat kan gampang. Utake diset ulang. Malah bojomu kaget. Lho kok ujug-ujug pinter. Dagem kejinan malah repot. Ini satu lagi. Pergi istirahat ketemper. Kesurupan. Ini satu lagi sudah amliku. Iku ora miliki insun aku manis sira kabeh turun ing bahaya manane koyan ing kesesatan wala rusatan akhirat ing kabian. Kul ngucap sira Muhammad ini satu ningsun layu sira ora bakal nyelamet ta ningsun minallah amin azabi sang sana. Oh, aso itu lamun dua karangan ningsun wa sapa hadir ning suci. Walan asita lan ora bakal mung ningsun ning dinis sang ana wa ghairi mutlahatan ing nggon mire. Mutlahatan iki bener. Multajaan tegese nggon mire, nggon ngwangsu illa balahun kecuali mau nyampe no. Istisnaun nafat balagon istisna min mafuli amliku sangi mafuli amliku ela amliku lakum illal balagho ilaikum minawai sangi Allah nyampe no ilaikum minawai sangi Allah anhu sangi Allah maksudnya orang penggawean ini Allah ngintikan minawai digenti mereka balag tu an fulan orang oleh balag tu min fulan karena ngono minawai ya digenti anu warisalah di wong luwat-luwat dewe kok Qurane delok delok ben to mbah ngowo kepengin mina kok repot. Gimana ketemu aku nak babi kan mesti bener aku lah. Cara apa mesti bilang aku bener kowe aku minah aku tegedar. Lah Imam Suyuti maksude minane kene maknane anu ora kok Qurane tak genti. Ya mbah sak karepmu. Wah risalah lan pura-pura utusan advon uti dawuh risalah di atapno ala balagon yang atas balagon. Imam Suyuti kadang aneh. Minawah wa risalati iku cara dekne kasroe tak iku krana di atapno ning balagon. Nak cara kowe mesti mikir minawah baris alat. Atpun alhamdulillah. Mbak-mbak baru nak aneh lah kena oleh mbak. Ya mbak kau sih. Eh tapi kau senang. Bang Suti kau senang kulit. Bang senang kue gue apa? Kulon buat tahatus ini mak. Kulon sinau jalan yang tenan. Kulon lahiran rapat di sinau itu. Nanti mimpi kan makmum beliau digandeng kan makmum. Terus rapat di sinau tenanan berarti harus kasih loh. Nak kowe rong tahu to? Kenal ya ora ono. Wa ma uta perkara benal mustasna min huwal istisna iktiradu de jumlah mutarido li taqidi na fil istitaah krana naukiti nafekno kemampuan. Wa man desa pare mung yaksi durakani sapa man Allah Rasulullah fi tauhid ilam tauhid falak. Ngene iki kowe wajib setuju. Kabeh kita durakani Allah, tapi kan gak urusan tauhid kita. Kayak salat rodok qada, ngedol agama sithik-sithik, ngedol Ka'bah sithik-sithik. Iku kabeh ya maksiat, tapi kan gak nganti urusan tauhid. Nah iki kudu mbok dukung Mam Suti. Bener mbah wajib. Maksiat itu dihitung wis melanggar tauhid itu maksiat. Berarti ahli tauhid gak tahu. Nah iya bener. Lah nek nuruti maksiat ya adol Ka'bah ya. Maksiat adol agama macam-macam maksiat ngaji dari utang ini ya. Lah tapi maksiat sing bahaya sing ancamane neraka iku maksiat tau. Lah nek ora nek tauhid itu ancamane ora neraka selawase paling ngicipi kesrempet. Lha apa lho? Wa ma ya'sillah wa rasulullah fit tauhid. Wah iku wajib apa lho ya pokoke kok mulai eling-eling fit tauhid. Dadi maksiat sing bahaya iku fit tauhid. Kayak ngaji pas ning gone Gus Bawan, kowe eling-eling wis ora apal liyane lah kowe apal iki. Maksiat sing bahaya iku fit tauhid. Apa aku tuh apa wajib? Wah, falam yukmin loh. Wah, cocok ini. Mergo jape fa inna lahu naro jana ma kholidin. Mergo nak maksiat ora tauhid gak nganti kholidin. Mok nyerempet. Halen min domeriman fi lahu. Riayatan krono joko fi makna ing dalem maknane man. Mesti man niku maknane kan iso jamak melane kholidin apa? Kholidin. Ya iso mufrad mergo lafate mufrad lahu. Waya halun muqaddaratun khal ni kira kira makna ayat khulunaha muqaddaron apa khulutum lan ngake fi ing dalam nar abadin nasasi hatta idza ra sigo nalikane ningali sapa ngake hatta ibtida ya fi ing dalam nana hatta makna hayati te makna nego ya terus di muqaddarin maring lafal sing dikira kira ana qabla sedurunge hatta ela ya zaluna tegese ora king sirsin wae ala kufrim ila ayara tu muqaddarin ningali sapa ngake mak perkara ya ajuna kang den ancamno sapa ngake ing mak minal adzabi sanging siksa nak wis ra fa sa lamunamu kok bakal ngerti sapa ngakeh inda khululihi nalikane tumibane adab bihim lan kabeh mayu adun adab bibadrin ana ing perang yaum badrin dalam peristiwa badar au yaumul kiamat ing dalam dina kiamat
Ada pi wong kafir zaman dunia kan karuan kekalahan ing perang napa? Badar. Ngerti man ing wong, man ing utai sapa iku atafu, man ing utai sapa iku atafu. Maksude man atafu jumlahe dados maf'ule fa saya lamun. Terserah lha maknane. Man ing iku utai sapa atafu le pahamen. Ya man atafu kan jumlah mutada khobar. Lha iku dadi maf'ul bae fa saya lamun. Man ing utai sapa atafu le lemah pane nasiron pertolongane wa aqalu lan wis iki apane adadan balane awanan iki pira-pira balane. Aja hitungane tapi balane adadan e ak wanan. Kados dungane Khobab bin Arad apa? Allahumma ahsihim. Saya terus iku wala terus wae. Awanan balane ahum am mukminun alal qawli ngarep pendapat al awal. Am ana amhum alasani ngarep faqala baduhum mata iku kapan ada waktu ta iki ancaman panazala mengko turun apa kul. Amun maknani janji karena ta mriki lebih nuansa apa? Ancaman. Ini kan tentang ancaman toh bukan tentang apa? Janji. Tapi nek kiai kuno Jawa nek maknani waktu nu janji nami atuh ancaman. Nek Quran yo ora ono ngene kuwi ora. Kadang bareng apik ya layu khuliful. Iya. Tapi gak apa-apa lah. Kok ilmu ngono ora apa-apa kabeh cara kula ora apa-apa kabeh. Engko nak ngaji terus ora nurut sithik-sithik ngono nak pas ora pas iku. Panazala mengko tumurun apa dawuh kul. Ngucap sira Muhammad in adri e madri urang ngerti ingsun al qoribu nono ta iku parek. Ma apa perkara tu aduna kang diancam sira kabeh iki kan ada pesan iki. Am yas alu. Ana ta gawe lagu maring ikilah ma sapa rebi digawe amadan ing tempo hayatan tegese mangsa wa ajalan layak alam ing tempo sami mawon. Layak alam kang ora pirsahu ing ikilah amat sapa illahu kecuali Allah itu sapa alimul ghaibi dzat sing mirsani barang ghaib. Emat sing perkara ghaib kang ghaib manil ibad. Ini kan standarnya ghaib. Jenenge ghaib itu kan barang enggak bisa dilihat. Standar awalnya tentu yang pirsa hanya Allah. Nanti kalau nabi pirsa atau wali pirsa itu nunggu prosedur kedua dingertikan apa? Dingertikan. Ya syafaat juga sama, normalnya orang masuk surga itu karena tauhidnya, karena amalnya. Nanti kalau kada karena itu nunggu Sapa. Tapi itu nunggu di makanya illa bi idznin apa illa kok saiki ora malah syafaat di depan apa syafaat di akhir akeh wong bulet karena perkara iku ora terus ora gelem ngamal lan ngandalan apa sampean saiki tak bedheki nabi oleh pinter timbang kiai warwan nabi ketika cah dalem ana cah daleme nabi nyuwun as'aluka murafaqataka fil jannah dadi nabi ku ana cah dalem cara saiki kabeh boyong oleh khidmah wis suwi ditakoki jong pengen mayaku wis suwi ke njaluk apa cah daleme lucu sampean. Mungkin kalau pikir rian, rong dino ditimbali, rong jawab bareng. Ini hadis lengkap ya, kue raro lengkap ya, jorai guru netok. Terus ketemu nabi, mungkin kalau pikir nabi pinter-pinter dino, kalau pikir tak anggap nyuwun duit, nyuwun dunia, kau zail dunia, kau mesti entek. Terus kalau nyuwun teng swarga be jenengan mau, kau diwarai uang atau karpet dewe. Buat nabi pun kalau pikir, jawab nabi fa'in ni ala nafsika bikas rotis. Yuratus nabi jawab tenang eh syafaatku. Terus ketika ada sahabat tanya dulani ala amalin kata wakat yang khilunil jannah wa yubba iduni minan. Nabi juga menjawab dan itu juga tidak tentang apa syafaat. Tadi karena syafaat itu model kedua usir rai-rai ini kira pantas mebu suara. Itu lagi kepikiran. Iku wae kanggo melani melak urun dungo ati sayyidana iku terus wabadu maka mahmudani lagi. Alimul ghaibiyat. Fala yudhiru mongko alimul ghaibi fala yudhiru mongko ora ngetokno sapa Allah. Yutliu tegese ora mempertontonkan sapa Allah. Ora ngetokno sapa ala ghaibi ing atase ghaibi ikilah. Ghaibi ahad dan ing wong suci minan nas. Jelas kan? Yang namanya barang gaib, ghaib itu tentu enggak dingertikan ke yang lain sing pirsa namung Allah. Nah, baru ada istisna illa man yartado mir rasul. Berarti mafhumnya apa? Standarnya nabi sendiri untuk barang gaib juga enggak pirsa. Makanya Nabi sering ngendikan wa ma adri ma yufalubi wala fikum karena itu barang ghaib besok itu kan barang ghaib. Standarnya memang Nabi itu enggak perso standarnya loh. Kalau Nabi perso ya karena dipersokan, denger. Kan kayak Nabi akhirnya ngendikan so umatku akhir zaman ngene-ngene doa-doalahum alhamdulillah kan persis kan bisa itu. Nah, tapi Nabi yo ngendikan so rasa fatis, sadul ya adul cah tapi yo Islam ku sik badi ta maksudnya. Nerangnone ayat ku akeh entuke akeh lah aja kok nerangnone sithik entuke akeh ngono ku ya ora fair to dagang kok ngono iku model opo mesti sing kasut akeh ternyata di ngetese gampang kok ya jelas ya jadi barang ghaib standarnya manusia itu ndak ngerti terus illa mandat Dewi Said Muhammad Rasul itu tentu ya Nabi dapat spesialis untuk dapat ngerti persomu kasyafa itu kan normal paham. Nah kemudian tadi nyerempet dengan ulama warasatul ya makanya banyak ulama yang mukasyafa juga. Tapi alhamdulillah barokahnya ilmu juga mukasyafa itu rata-rata dihilangkan. Ya yang paling masyhur kan gini, misalnya Nabi kan sering ngendikan air wudu itu menjatuhkan dosa. Nah, air wudu itu Nabi tentu mukasyafa. Nah,
ulama yang masyhur ngerti itu ya Abu Hanifah. Ada pemuda wudu di Madharat Kufah. Madharat Kufah itu daerahnya dulu kan ulama dulu kan kayak Bang Mutamakin itu punya apa? Jomblang apa? Jomblang. Ya ora cedek-cedek enggak usah duwe iku. Jomblang. Nah, ketika ya ada canom wudu sampun tutup anduku ku alih deka. Dong aku tobat sing keman nglarani wong tuamu. Yang satu tutup an sama ya alatil hamdi itu suka ngono alatul malahi. Sing repot wong tuwa. Tutup an zina tuwa. Ya terus ternyata mungkin ya, nak dosane gede menoh ya batang cek batang babi. Nak dosa sithik-sithik menoh ya batang gos. Nak wis sithik apa? Pitik ya. Ya jajal ya. Nak ndelok MC apa? Jajal. Gak apa-apa, apa oke Mansur? Apa-apa? Boyo, ada murid boyo. Tak dua sini, sini ada sini. Boyo cilik ya. Terus saya kadal. Apa-apa? Nah, walhasil itu Abu Hanifah ini cerita ini tentang Mizan Kubra. Dan ini kan ceritanya Syed Muhammad, beliau cerita kaidah. Kalau Rasul sudah bisa, kan sudah. Berarti masyiatullah memisahkan Rasul bersobaran goib. Tapi setelah Rasul kan ada kiyas meskipun adna ya, tentu di bawah jauh ya. Ya tadi al-ulama warasatul lamia. Yang masyhur itu kan di dunia modern mungkin orang banyak lah. Cerita Syekhuna Khalil, cerita Pak Hamid, Pak Mun yang ngendikan ternyata persis. Yang dipenggalin, oh, tamune misalnya. Nah kalau cerita dulu ya maksudnya Abu Hanifah. Lah Abu Hanifah terus mikir. Mengenai makomamu sadura Abu Hanifah ini bab iki lho. Abu Hanifah lho Gusti, saya ini muka syafah kok malah ngerti sawatil mukmin. Pakai jamak sawatil mukmin. Lho kula di muka syafah malah roele wong mukmin padahal jenengan ngendikan man satarun sunan satarahu wa atur akhirnya minta ditutup terus gak roh neh. Lah iku makomam. Paham ya maksud. Jadi Abu Hanifah tok makomam ngenteni muka syafah sih. Dong nggih. Dong nggih. Lah kowe ora usah muka syafar langsung ning makom iku. Nah. Keren kan apa? Tapi dibutuh. Asli yakti. Tapi kula nu setuju ra muka syafar kok. Kan luwih penak. Ki mertamu kiai sing ra muka syafar kan penak. Riskan. Iya kan riskan. Soan kiai muka syafar riskan. Lah kiai-kiai sing muka syafar delalah rata-rata madzhabe anut Abu Hanifah ning bab muka syafar. Kesel, muka sapa kesel, kira ora rasane mulane. Ora usah. Makom sing ora usah iku wis setingkat Abu Hanifah. Dhuwur-dhuwur dhuwur. Coba blok kejak-kejak. Sing muka eh, itu cerita ulama yang sahabat paling masyhur itu gak usah rungokno ceritanya. Ana sahabat, sahabat ya ana sira nduk beling. Dene sepanjang jalan dibiwel ya Sayyidina Utsman. Pas jalan ono wong ayu mendelok. Orang pasuan Sayyidina Utsman. Aku ambu zinal aini. Aku ambu zinal aini. Gak enak. Blah. Sampai cahiku spontan. Awah yun badan nubuah. Apa aja ada wahyu sa'usin Nabi. Terus aku mewangis. Sayyidina Utsman terus ternyata ya sama. Beliau juga istighfar. Jadi semua muka syafa umat Nabi rata-rata alhamdulillah minta ditutup. Terus gak ngerti. Ya, gak ngerti kukuwe. Maksudnya kukuwe. Ya cacak ya. Tapi nak wali ora tau pesan-pesan lah ben tau dadi lho cok cok. Lah aja blas. Ya jadi illa man irtado. Artinya gini, istisna yang madzkur fil Quran itu hanya rasul. Ya salah istisna yang madzkur fil Quran itu hanya rasul. Tapi nak kowe mok hasru ning rasul dawuh Sayyid Muhammad menafikan cerita keramat-keramatnya ulama dulu. Makanya istisna resmi itu rasul. Ya ini yang resmi di Quran. Kemudian ada kias meskipun itu adna. Soalnya ada kias meskipun itu adna yaitu para ulama. Terus cerita yang kue rangarah nentang dari saya itu satu Umar yang terkenal kan. Pasukannya Sayyidina itu perang di Syria, kalau sekarang di Syria di sana. Terus pasukannya ini tuh cara saya ini menghadap ke timur lah kira-kira menghadap. Ada musuh di belakang gunung itu mau nyusul, nggak ngerti sama sekali pasukannya ber. Itu Sayyidina Umar khutbah di Medina. So bayangin Syria sama Sam lah kalau dulu mungkin Syria atau Palestina. Muni Israel ya bawa-bawa kawasan gunung. Itu Sayyidina Umar mencoro saiki khutbah pas muni usikum mbak ya kita kok pas khutbah normal. Tahu-tahu beliau ngendikan ya syariah al-jabal ya syariah al-jabal. Cara Jawa pasukan lihatlah apa? Gunung-gunung di belakang. Itu semuanya dengar. Ka'annahu bi sauti Umar semuanya dengar terus melihat ternyata di belakang gunung itu ada musuh. Dia coba bayangkan. Orang dari Madinah bisa melihat pasukan Islam ning Sam
ngerti sak pasukane sak musuhe. Itu kalau gak mungkin sama enggak bisa. Abu Bakar ya banyak cerita Sayyidina Ali gitu ya, Pak. Nah, makanya itu ketok benerin Sayyid Muhammad. Oke, Rasul itu yang resmi apa? Mansus apa? Mansus. Nah, kemudian terus ada istisna sing adna. Adna ya semua ulama waras satu ulama. Ya biasa nih mubalik nak waktu itu koyok-koyok itu. Buka sama. Rarar. Mir Rasul ya ila mandir tado kainahu mongko sak temne Allah taala ma'atil ma'a itlahi serta nang lemer sana Allah. Lah sampean maknani misale ra persitu lho ra popo misale fa inahu mongko sak temne Rasul ya tapi kula maknani riyen sing versi kula. Engko kowe ngaku versi murah kok. Fa inahu mongko sak temne Allah taala ma'itlahi serta nang lemer sana Allah alam yang atas perkara sak kang sana sapa min sangge Rasul mukjizatan hal dadi mukjizat maring Rasul. Iku yasluku ngambahno sapa Allah ya sak alutik gawe sapa wae sih lan nglakokno sapa Allah mimpi ini. Apa maknani Allah nggih ngoten. Karena salah kaya sluku itu bisa muta'addi binafsi, tidak harus isliku. Ya, tidak harus napa? Isli. Tapi misalnya sampean maknani fa innahu rasul ya yasluku ngambah sapa rasul ya terus mbeni adehi ya rasul. Nah iki bener mbeni adehi rasul wa min khalfihi lan sange gurine rasul Allah gawe utawa ngambah no rasul dan ing malaikat pengintai. Malaikat dan ing malaikat ya faduna kang jaga sapa malaikat hu ing rasul atau yubaliga sing nyampe no sapa rasul hu ing ikilah mah sing diutusno Allah di jumlahil wahyi ing dalam jumlah. Niki wangel utawa hata yubaliga sing ngethukno sapa rasul rasul kok malaikat di sini hu ing rasul mun serasa sampean no domir pokoke model bakare mau wis adomir fi domir berarti ada mengkono hu ing mengkono di jumlah ya tak angel teman. Ya hu ing mengkono fi ing dalam mengkono. Atkur jek lumayan mengkur. Bareng takoki santri, "Mbah, lah kok mengkono mengkono adomir?" Domir kok diomongno, jenenge ora domir, domir ning ati. Lah nek bojomu takok, "Jenengan seneng sapa?" Domir. Bareng ngono domire kakean. Ora MC sapae kok seneng. Domir mesti tak tagak akeh. Gunal. Loh, kadari langsung. Kak, rata-rata lanang gak mirip sitok ta akeh. Kok do jujur. Kula nu gadah kitab tentang wali, sing mujmalah ya yang cerita di nama kitab-kitab. Karwan Sayyidina Umar terus masyhur. Nah, Utsman tadi ana wong ditimbali. Wali ora kesusu gimana? Ora wong ayo deloki. Wah, Utsman. Wong disik ra ana CCTV terus ngomong. Apa rapat urusan sakral ngono ambu zina mesti zina lain iki. Uang. Oke, wong iki kejujuran. Ya Utsman, jenengan kan mantune Nabi, untuk warisan dadi Nabi. Wes, ngamuk wong awam repot. Akhire Utsman ngamuk neh, ora ngamuk perkara sing pertama. Ku ojo kurang ngajar Nabi ku Nabi terakhir ngene-ngene. Utsman nek wong wali saleh yo ngene iki muka. Eh ngoten. Eh, bisa mengalami lorong-lorong, rugi-rugi. Lo tenang, cara lagi terkena muka siapa? Malah takut judi, malah repot. Takut nomor, malah repot. Tenang lo. Ya, takut nomor lo. Rugi. Rugi-rugi, muka siapa zaman akhir rugi. Oh, ini kan, Masya Allah. Manikin soleh pas-pasan kan. Soleh pas-pasan ini bahaya. Ya. Nah makanya saya tadi pertama kok milih rujuk ning Allah mergo fa innahu yasluku terus liya lama no. Iya. Iki masalah kowe gawe domir ning rasul. Pokoke sing penting ki nek gawe domir rasul ya atur supaya konsisten makna rasul ku pas. Nek hu Allah ya makna Allah iku pas. Kowe atur dhewe lho. Sing kowe dadi paham piye terserah. Penting ku. Ya lah nek ra iso yo. Nek ra iso kabeh yo mengkono. Lha kan jelas Imam Syuti liya lama balik malih teng Allah. Liya lama e Allah kan. Ilmu duhurin kelawan ilmu sing aneng sini kelakuan mukhafaf manasekle anau jenengan kot terus bi angkot ablahue teman-teman wis nyampe no sapa rasul ayur rusulu nyampe no risalah dia ketoke bener kula hu ning Allah mergo ketika cerita rasul itu nomor iki ablahu ngangge napa ngangge napa jamak tapi ora apa-apa terus ra kowe lho wong kula sinau kula nggih kathah beberapa kitab nggih koyo kowe kok mesti rujuke gak jelas kula seneng sinau kitab Eropa Quran seneng banget. Modele kok ora ono sing cocok. Beda kitab, beda era. Kok penak pepe apian ora tau negur. Ya tapi maksudnya kayak ngaji aku iku bener, maksudnya iku ya pancen ya iso tenan sinau maksudnya iku. Ya cocok tuwek tambah pinter, tuwek tambah goblok ya lucu. Nah, tetap
Ya, sak pinter-pinter canom tapi pinter wong apa tuwa. Jeneng tuwa wis pengalamanmu piring Mas. Lha wong sing diamuk bojoku mah goblok temen pinter. Goblok ya? Hiburane metu iku ya. Oh. Terus tak metu terus untuk mengganti pinterne. Oh. Mulai goblok nah ya. Ngono ora pinter. Cara ning watu sudah goblok. Lebih yang kok beristirahat mau cepat senikah? Gak ya? Gak usah, gak usah ya. Wah, geger sah Indonesia berkorol. Pas tu gampang. Ojo ya, ojo ya. Ini kan sama lelaki. Ampun, ampun ya. Sebenarnya tengah ampun ya. Ablahu ayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berapa utusan utusan pengiraan ini. Ru'iyah dan reksa bijam idomini klan jaman odomiro pemaknaman maknanya man. Maksudnya lafad man itu kan secara makna kan jaman maknanya iso diredaksikan ada apa aja terus tinggini awal juz tunggal man a man abillah atau si mufrad kan wa amillah itu si mufrad tapi terus ini falahum ajruhum ini jenis ayat ru'iyah dan reksa bijam idomiro pemaknaman maknanya man. Wahat alang liputi sopa wa ta'ala bima klan berolah jahim kang ane ngasih para rasul utai wahat to atfun ka atofno alamu kodarin ingatasi lafad yang dikira-kira eva alima darika mongko pirsa sapa wa dalika mongko kabeh maksude nek pirsa wa asal lan ngitung sapa kula sein apane adadan witangan tamyizun utai dawa adadan tamyiz wa wa hadza tamyiz muhawalun ten pindah anil maqul saking maqul ya iku bener Imam Suyuti latihan ero lan asli utai asline wa asal adada kuli sein asal adada kuli sein ya kula suwun nggih mangke mbok pas zuhur mbok pas ke waras pokoke eling surat Muzammil diniati meneh nggih muka dimae wae. Kulo niku sinau Rasul niku kathah, tapi benten Rasulullah Muhammad itu paling benten. Wis pokoke paling benten. Hubungane mbek apa niku benten. Lah kita tak warai dadi umat Nabi yang baik dan benar. Aku roh raimu mesti kepen terbang-terbang karo Nabi Sulaiman to. Yang terserah tuh.